Siramat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah mugi tansah tumrao ing kula lan panjenengan sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, Om Swastiastu, salam kebajikan. Amit pasang kalimat tapi tinebihno saking sarusi kuning dendaning Gusti. Cinerakno berkahipun Gusti. Para pinisepuh, sesepuh ingkang kawula hormati, para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Katur panjenenganipun Bapak Martinus Lilik Ngunardi sekalian Ibu Sawargi, Ibu Floriana Agatha Sriati. Ing mriki kula tinanggenah amasrahaken penganten jaler ingkang sesilihipun Eka Bayu Haji Kristianto. Putra kakungnipun Bapak Joko Narimo, Ibu Hanita Andini, ing pidalem Enggaren RT Setunggal RW 3 Pandian Kemplak Boyolali. Saderengipun kala lajengaken anggen kula matur puji syukur lan panuwun mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng rat. Ingkang sampun paring kawlujengan katentreman kasarasan matemah wonten ing dalu menika kula sak rombongan mirungga penganten kakung sowan lan ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan sami ing dalu menika. Para pinisepuh, para rawuh ingkang dahat kinurmatan miliki panjenenganipun Bapa Iskandar Kailani minangka talanging basa panjenenganipun Bapa Martinus Lilik Ngunardi. Wonten ing dalu menika keparenga kala ngaturaken ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Joko Narimo sekalian Ibu ngaturaken atur shalom katur panjenenganipun Bapak Martinus Lilik Ngunardi. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Narimo ngaturaken lan masrahaken penganten jaler ingkang sampun binergahan wonten ing saajenging pasamuan wonten ing Gereja Santa Antonius Padua Purbayan Banjarsari Surakarta Adiningrat ingkang sampun kelampah watawis wau dinten Sabtu Pon Surya 17 Desember 2020 sampun kaleksanan kanthi berkahipun Gusti nir ing boyo nir ing sambikala. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Joko Narimo sekalian Ibu ngaturaken temanten kakung ing sampun binerkahan wau kadhaupna kalian putra pawestrinipun ingkang sesilih pun Roro Francisca Dwi Maharani putra pawestrinipun Bapak Martinus Lilik Ngunardi sekalian Ibu ingkang pidalem wonten ing Puri Mangkunegaran RT Setunggal
RW 6 Keprabon Banjarsari Surakarta Hadiningrat. Panjenenganipun Bapak Iskandar Kailani ingkang kula hormati minangka talanging basa panjenenganipun Bapak Martinus Lilik Munardi. Ingkang salajengipun panjenenganipun ngaturaken Bapak Joko Rimno awujud ageman penganten putri sak pengadeg jangkep. Mekaten ugi panjenenganipun Bapak Joko Narimo inggih ngaturaken redana ingkang wonten ing Dlancang Seta ingkang cacah wilanganipun kula piyambak boten mangertos, mugi kaaturna dumateng panjenenganipun Bapak Martinus Lilik Munardi. Mekaten ugi panjenenganipun Bapak Joko Narimo inggih ngaturaken kelimah menapa dene jajan pasar kangge njangkepi tata susilaning akrami ingkang tasih kalampahan wonten ing wewengkon Surakarta Hadiningrat menika. Panjenenganipun Bapak Iskandar Kailani mekaten menggah atur kula lan pasrah kawula minangka dados talanging basa Bapak Joko Narimo sekalian Ibu. Kula nglengganani tasih wonten basa ingkang boten saged kala aturaken kirang cocok lan kirang trep anggen kala matur mawantu-wantu kula namun nyuwun sih agunging pangapunten. Mekaten mugia Gusti paring berkah dumateng kula lan panjenengan sami. Nuwun nuwun nuwun.